Senajan to wis rada piyantune pini sepuh ning suarane menjanjikan dan tidak diragukan lagi. Betul, cocok temenan karo wonge. Yo Wonge asu. Liru meneh ya. Untung ae gak nesuan ya. Ya nek wong seniman kan gak nesuan. Heeh. Marahi ndang tuwek. Ya, marahi ndang tuwek. Oke, ini satu persatu one by one untuk Anda, untuk you semuanya. Yuk penontonnya jane wae tapi celepek-celepek. Isi delor kono. Sing nonton sing isine iki. Iya, sing ora sing di panggung. Ora sing didelok, sing jane njaluk di peteng-petengan nonton. Ya ora apa-apa anjen jayange kan embong gede. Iya. Dadi ku kuwatir ana pengguna jalan. Mas Kacung, piye? Iki sing teko Branggulon. Iya. Iki sing teko ado dhewe urutane lho ya. Teko pantai selatan. Heeh, teko pantai selatan. Oh, biyen Punggawa ngantep tapi biyen. Iya. Ayo Nduk, metu gak usah disepoti Nduk. Brang Kidul. Heeh, metu alon-alon. Iki mantan pacar ya? Hah? Mantan pacar. Ya iya. Mantan pacar. Ya kudu to kok mantan pacar.
Lho lah iya mantane pacar. Mantane pacaran. Iya, mantane to pacar. Bisa iki wis ora pacaran. Hah? Iya. Wis tuwek. Menyek yo. Iya wis tuwek. Iya. Lah kuwi rene arep apa? Apa-apa arep aku. Gauman. Kancane ndok kene iki ya padha wae kok ya. Apa arep kauman ngancane ya? Iya gauman kancane. Mamangan apa urung? Sampun. Hah? Kalau soto. Soto? Oh, aku malah durung kok. Kedurunge mbok. Sotone sing durung. Lho Sotone sing durung aku mau nyicipi jangan manem lho apa kenemu. deh. Iya. Lah aku mangan soto. Apa? Iwake mampu ora tegas. Padha aku mau mangan jangan ledek malah. Jare bukan iki. Jaluan nyongo nek anu nduk. Nyongo piye? Nyongo? Iwake alon. Nyongo? Tegas. Oh iya, Jak. Nanti aku dijaluk ning nyongo. Apa sing ngono iki? Hah? Ya. Ayo kayak mix sing dene. Iki kok mantan-mantanan. Aku teh maju iki karang regane ra kene. Hah? Heeh. Teko kan nang udah. Wong ayu. Rini apa kan? Hah? Rodondak. Aku kepengin ngerti. Sepiro jroning atimu sing kowe duwe rasa tresno karo aku? Raga dhewe. Hah? Wis tenanan ngomong iki. Seneni ngarep kono lho. Iki seneh. Wong ayu, aku kepingin ngerti tresnamu nganti tekan bujuke Gunung Semeru apa ora? Walah. Wong ya bendina nggawa gunung kembar kok ya ora ora Gunung Semeru. Lah gununge cilik ya. Ya nek ana liyane ya. Ya liyane. Balik neng. Jonggrang. Aja mlayu kowe jonggrang. Lho, wong aja mlayu ya malah mlayu wae. Ya tiba. Ora, rene jonggrang. Sik sore digawe jonggrang apa apa ya. Heeh. Wong ayu. Age kalana titik ae, tipis ae. Tipis kan dik. Nah, ngono lho. Jonggrang Injih Kacang Mas. deleng kan. Kabeh penonton iki Padha turu. kabeh padha rubuh kena wajiku Bandung Bondowoso. Manuta ya Jonggrang. Kowe bakal tak boyong nang kedatonku. Ya kuwi kedaton pengging. Minangka tandha putri boyongan kowe Jonggrang. Manuta ya. Injih Kang Mas. Dina iki uga tak gawa rono. Ning aja kuci wajroning atimu ya Jonggrang. Manut ya. Cik. Ngomong sing banter to. Iki rodok sering. Aku budal mau ndrodos teko omah saiki kan demen. Ya rusak acarane kok ngomongne mau. Lah ya piye to sampean iki? Suarane rodok. Jonggrang Cik Kang Mas. tak boyong tenan. Cik. Ning nek kowe ndek njaluk mumpung durung kowe tak bondo tanganmu. Njaluk apa wae. Cik Kang Mas. Kang Mas bantu Mas. Heeh, piye? Kula purun dados karo panjenengan Kang Mas. Heeh. Nanging kula gadah bebono. Kowe njaluk apa? Kaget aku. Loh. Lah ngono kaget ya. Kowe njaluk apa wong ayu? Syukur kowe lan njaluk mudune lintang karo rembulan. Tak udaneni. Njaluk apa? Kula nedhi anak sewu bisa iki. Hah? Sik. Njaluk apa? Anak sewu. Kuat ta sampean. Ya jare tak cek boronge. Hah? Lah ya nek wong wedok 10 ya anak 1000 ndak keturutan. Nek wedok 1 lanang 10 ya oleh mek situk kok. Jaluk candi 1000.
semengi kudu dadi. Nggih. Jalukmu nek wis aku iso mudane ning candi kowe gelem tak boyong. Nggih. Oh ngono. Jonggrang. Toto-toto ya. Rungokne ya jonggrang, madhemen nang aku kene lho. Nah, aja kaya wong kademen ora Gunung Semeru kademen. Hah? Ngancen deh kono ya panas tok. Jonggrang. Nggih, Kakang. Apa ora ngerti yen aku ki Bandung Bondowoso wis kebak mencep-mencep paribasane kebak ilmu Jaya Kawi Jalan Gunung Kasta lepas sangkan para dumati. Aja kok Candi Sewu. 2000 wele. Legane ati tak udane. Rungokne ya Jonggrang ya. Hati-hati lu ya. Sun mata ajiku Bandung Bondowoso. Dedek pengadekku ibu pertipan ningalku jati wasesuk. Dudu wasesane manungsa. Ning pasejane Kang Koho Kuwasa. Aji Bandung Bondowoso. Ya. Kendone neh. Jonggrang. Candine kahitungan. Ana pira? Ning aja siji-siji kesuwen. Kesuwen. Nah, itu men iki. Ya. Apa ngitung sing ngene oleh? Tak uruki ning ngitung ya. Ya. Teko Mas Lamidi. Siji, lirik, telik. Ayo terus no. Iso aku. Lah wis sampean gak iso. Telik, mari nang kokon muni apa? Lah ya kudu diterusne nek. Isin. Lah ora tekan 1000 nek ora kok terusne ayo. Hah? Barene ya. Siji, lirik, telik terus no. Nah, gak iso to. Isin aku ate. Katok, wis aku sing ngitung ya. Iso nek aku. Rungokno. Ayo ditung. Siji, lirik, telik, PP. Lah lho ya PP papat kok. Oh ya. PP 5 nek. Cegaten 99. 99 kurang siji. Hah, kurang siji. Mripatmu jiut ta kene. Iya, Ya. Dik. Hah? Delok nasi sing delep kae ndodoke sapa kae? Kudungan kae? Hah? Putih ya. Lah yen ra kaya hitung Butia kok ya aneh ya gak jangkep. Gak cakep. Heeh. Butia gak kaya hitung itu kan mendelep. Iya. 99 kurang siji. Kurang siji. Heeh. Wedan tenan. Jonggrang. Nyoto yen kowe iki wanita kakebak iso. Curiga jroning batinmu Jonggrang. Mula minangka jejakepe Candi Sewu. Jonggrang dadi watu. Iya. Sesat kayo. Kendurane. Duh. Wong ayu. Saiki dadi watu. Kamangka Jonggrang kuwi sing tak tresnani wong ayu. Mestine nek watu ya atos. Ya Bu ya. Atos. Tak dumok mesti atos wong watu. Ya ngene iki. Oh, atos. Baduke oh atos. Hah? Lah sing kene iki kira-kira lho. Wong watu ya meneng kok ya nek ora kena didomo kok ya sing mburi kira-kira atos wae. Iya subalane kandel kok ya. Oh asine sepet kerempeng ya subal. Tapi sing siji iki atos ora aku. Hah? Gak atos. Wah, empuk roh ajaman. Wong watu ya mesti atos ya. Jonggrang. Sing gedhe pangapuramu aku ya Jonggrang. Saiki wis kebacut dadi watu Jonggrang. Alah. Wong ayu. Ya. Kabeh iki mau wis lakone Gusti Kang Murbeng dumadi. Mula ana regane jaman tak jenengno Candi Roro Jonggrang. Ya. Langsung
tutak. Nah sik sore wis jonggrang ya. Mawon bakal digalu apa? Iki aku wis salah obah to. Ya apa? Ya wis. Wis. Tanya gak apa. Heeh. Besaran nduk. Nah. Lagi pas semuanya joget. Maju. Roro jonggrang kowe pancen asuk. Ora pokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah berat. Mula kowe dadi wani apa rongan. Dikono nduk. Duwe aji sakti bagong bondoso Roro jonggrang manutasa kondo karo iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Sunan Jatilaras Berat. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah berat mula kowe dadi wani tapa yongan Toba kowe wani toba parah ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu pengging damar moyo duwe aji sakti Bandung Bondowoso Roro jonggrang manutasa kondo garwa iya jonggrang panyuwunmu tak turuti
piye isone? Penak. Oh. Penak Mas jare isone Mas. Penak. Heeh, penak ya. Jek. Gak ngrepoti karo sing ngarep ya. Heeh. Ya mengingi mau dicek wis saking uji coba. Training sih. Heeh. Ya wis lungguh kono. Aku lang lho. Ya sampean mau ngomong ngarep apa arep nang kene terus ngentekne kancane kok malian. Ora aku ora Heeh. kerja sih. Ayo Mas Kacung. Ya. Heeh, terima kasih sih Mas Kacung ya. Ya, terima kasih. Wah, pancene ngono lho. Seniman sing wedok seniwati. Pas wis. Ya kaya aku iki tak kandhani bapakku seniman, ibuku seniwati. Dadi nurun aku malah rada senewen. Ya, padha karo Bu Kartini kuwi. Bu Kartini kan seniwati, Iya. duwe bojo senewen. Lah bojone endi to kok ya? Wong lha iki larane bojo to ya. Ora duwe. Ya Bu Kartini kuwi duwe bojo Iya. senimen. Iya. Wis, Yesus bos. ora apa-apa Mas Kacung ya wong Ya. bojon kok ya. Oh, pancene penting ini ngumpul. Sajane awake dhewe ngomongen lara jroning ati ya. Iya. Apa lugune iki mung kampung Gojek. Iya, iya, Nah, iya. dadi ora tenanan ngono Ora. ora. Sing tak karepne iki kabeh ya aja kanthi jeron penampa nang pajak-pajak kuwi, heeh. Heeh. Ya mek sayange nek tanggapan gak takjak ngono kae yang tanggapan iki mek cilik. Jare ora ketang seteng ngono mbak ya diciprati kanca-kanca. Karena aku iki timbangane nganggo. ya ngapunten jaran prei, tapi yo mek cilik-cilik ngono kuwi kaya ya ora melu. Ben iki nang Mujarjo ya mek cilik. Nek ben iki setengah cilik. Setengah gede ngono lho. Ya setengah cilik. Ya ayo Mas Kacung urutane sing abang iki. Ya. Mari ngono rono kae. Iya, iya, iya. Tapi ditamakne dhisik. Heeh. Mbok napa bolo-bolo pandemen campur sari Sunar Jati Laras. Badhe request badhe nikah kasumanggaaken kok setunggal. Katuran rumiyin dumateng beneripun menika Bapak RT RW Iki ana piantun pandemen saka Sukorame. Wis pamong-pamong isih, Yo. pamong-pamong isih ana Bapak Kasun mbok menawa. Yo. Heeh, terus dan Ramil dan apa itu dan sek kepala kepala Polsek. sektor ya polsek, Ya. polsek mbok menawa teko. Kabeh Ya. wis kanca-kanca anu blater, kanca-kanca Ya, blater betul, betul. aturan pinarak lenggar rumiyin. Kok menawi ngersakaken mangke saged menika dateng Bapak Poniran nanti Pak Poniran iki. Nah, Oh, iya iku. mbok menawa Iki sing kanca-kanca barengi Pak Suroso, Pak Yadi, saking Sukorame. Sukorame. Tapi kan mek desane tok. Iya. Wonge gak Sukorame ya. Enggak. Oh, alhamdulillah lek ngono. Iki lho terus diayahi apa Iya. ditutupne Nah iki. Ya ditutup ning sitok iki kok meri to lan Oh, kancane ngono. padha karo munggah kabeh. Wis di pirsani wong saindenge Nusantara lho iki. Wis siji iki mari ngono ngayahi pamundutan. Ya, betul Iki sekali. monggo jengkar saking palenganipun Ning Kartini. Siap. Yo. Sugeng dalu dumateng pamirsa sedaya. Sugeng midhangetaken. Nggih, kula nyuwun ninggal katresnan sambaya jarana. Monggo, monggo ibu-ibu, monggo joget ibu-ibu.
Jan kaya Sambaya Putra ya. Cocok tenan Bapak ya. Iya, Jan. Wis pokoke Semangat iki. aku mau wis matur ya. Ya. Seniman ini kok ngalih-ngalih iki 50 ke atas ya. Rata-rata. Tapi yang di sini itu lain. Ya, masih kewut-kewut paribasan. Semangat. Lho tenan apa ya? Ya, masih kewut-kewut tapi semangat iki. Sampai iki. Lho wis mengko dhisik. Oh, iya. Nek kono rada ragu-ragu, awake duwe apa iku? Sunar Jatilaras duwe Pak Monirane arep nggo apa? Lho iya. Arep nggo apa? Apa ya mek gurke pajangan tok? Hah? Oh, alah. Ya jane yo rene, ya dek ya. Pangarahe wong gara-gara ngene iki ya Ya, Pak Konira. makane kuwi apa ya ki den-den manuk kira-kira Lah, iya. menak. Gedone brengosi ya kudu rene. Lah iya. Lah yang duwe Pak Konirane nggo apa? Ya kudune rene dadi. Iya, iya. Ora ketang iku mung bawa dadi mung kene. Saman rubawane Pak kaya Pak Mantos. Lha lah makane kuwi. Ono serak-serak Lah ya basahe. ngono. Hah? Ya Oh. sampean kuwi disika. Hah? Mau yang brengosi ya njel ketek ngono kok ya. Ngono lho liwat di Brandong kali mancing iki ora wani. Ora wani dhewe. Balike dhisik wae ngono. Wedi. Lah iya brengosi ya kewandel. Kene asale wong nggonku kono wedi nyane ora pantes blas. Wis ayo Pak Kacung iki sing nang dhuwur iki loro iki arep diapake. Pokoke Dikira rujak apa Iya. iki mung wis ana pangundutan apa ora? Pak Poniran kabeh tak patrake sampean. Hah? Oh, nggih. Mari loro. Ya, Nggih. manut. Monggo. Cak, Monggo. pokoke, ayo. Yang kuyung iki para pancen kuyung pisan iki. Joko Melarat. Ayo dibarengi, Bu. Ah, dibarengi dek kene lho, bareng ana di Persitayu pokok lho, Pak. Pak sinten iki? Oh. Seragenge ngulon para
Ayana